Nah, jadi kilo lor. Yo. Terus biyen kae teleskopmu kan nggon aku. Ya. Gemuk campur besat montor mbok gas lho. Loh, aku gini lho, Pi. Kono ki sing ngucake dhuwur iki lho. Gocek ngene. Lah kadang aku ki jek numpang lho, Pi. Mencelat nang teko ngisor. Dadi ngene lho, Pi. Lah kok sik numpak lho, Pi. Lah motor gak gelundung nih jurang. Dek, iki ngono, Bos. Iya, nengok lho. Iki daerah di Mas, iki Mas. Daerah Bergaleh. Bergaleh, Bos. Sakulone Bruwo. Sakulane Bruwok, bae. Pemandangannya lur, lho eh. Terus sing pengen lincah rut. Ono lho. Tak anu ya. Senden. Sebenarnya gak iso gak Ini njowo. wis tak gandol sepeda lho, Mas. Apa nih? Wis pikir aku harus tak gandol sepeda. Montore. Apa kuat motormu? Oh, nganti ra kuat lho bobote pira kilo. Ya iya. Tetapi iki nyaplok iki ya, Mas. Waduh, anu niki kunci kembang. Lho kok nyaflok kuwi? Ora ganti coplok ora? Nggih. Ora. Paling Kuwi kwalek. Walek diwalek. Nah, Gandele blok-blok blok. ganjel iki kok lupi iki. Pokoke semlang. Sepi, lho Pi, iki gucak Pi. Tolong stand. Oke, Mas. Aku gak melok-melok PG dino iki aku nganu. Semlang blok. Iki sing stok ya. Cukup anu ngene lho. Anu niki dicukup ya. Ojo. Segi. Segi. Lho pi lho, tak lho pi lho. Nah. Kuwi tak sing kanan pi. Sing kiri. Ya sing kiri pi, sing komblok. Bener. Tunggane Mas. Saya. Nah, sekarang ngepas nih gini Mas. Nah, dadi iki gini, Bos. Lah, adiknya di sini, Bos. Di sini aku dari situ. Mas. Berok. Kok kene, Bos? Nah. Mas kan berhenti nih kene. Aku dari sini. Mas Rek. Terus tiba nih sampai kono, Bos. Ngeri, Bos. Enggak apa-apa lah. Lho tadi to Pi. Bos niku. Iki teko apa ya, Po? Ini punya aku, Bos, punya sampean iki. Oh iya. Soale gawane kuwi. Gede Pak Pi. Desa Pi. Terus kabilasine iki obeng biasa. Punya mana obeng? Wis ora Rudi iki bengkel. Bengkel miliari. Kok malah alon-alon. Nah, Wis ready, Bos. Ayo tadi anu. kirut. Lho iki piye iki talek nang ndi? Ala langsung talin be opo ngono. Bet lho kono ae. Duben ae kena kok bingung ae. Rokok perang. Rokok wis gowo. Lokasinya seperti ini loh. Evakuasi PT Hotel. Kena lak dalan munggah. Lepas aja Pak. Ini pas-pasannya ora kok. Ora malah. Ya. Nah.
Wes Mas. Dodol pi, diselah pi. Pondong ini terus. Kenceng to piye anu niki. Terus yang ngono kok. Mana ngono? Masa yo niki. Iya wangi ngono. Masa panggone yang tengah kene iki? Nek ngono pi. Iya. Yo. Kontaknya ndi pi? Iki kok nek dikirim engkok ngene bengir. Gak ora. Wong iki gedhe kok sing kene. Ora. Ginyir iki lalasane colok. Las-lasan bos, sopan. Kowe jajal diselah. Iya ngono nih. Bener pra, kontaknya ning jero jok. Ngarep yo gak enak ya wong sakramet ki anu. Engko iso ora piye? Iso masuk siji alon-alon. Rene tok ae lho. Engko metune rono enek no. Metu rono apa balik rono? Gak iso rego kena rono. Jadi sampean rono ae engko maksudnya gak medune gak nemen. Kan kene reme yo. Iya. Ini blunus lho. Terus anggurem nyampe to koyo Kaya ora duwe otot ae iki lho. Ora tau mandek ya ta. Kok iso. Tapi aja bos nyawa bos. Iya. iso pengen urip. Ini taleni ban ya, bane ning kono enek. Kayak ban guri. Lho, ada ban. Ada dua bos. Pak, anu ya. Lur tangga gua kayan. Mbok owak iki ben apa to? Ora kena kok. Ki bos. Kalau lu pi musik anu dipetik itu. Lah rasane petik kok. Iki banget. Tetep ben kok. Itu musik bengkel. Kok aja mbok petak-petik iya alate. Akhirnya talane pi. Tumpang nih, ngono nih. Jajai anu, jajai itu ditaleni kene pisan. Bisa. Bisa. Ilang kok. Ora ra. Iki lebane kene sik. Oh iya. Sini. Kuncine alatnya kayak kono san, ora ra ilang. Yo, Ayo neng ndi? lah yo ayo ki jangan ngomong. Rasa ngomong kok di ngetutno iki ning gurine wae dhewe. Jajal ya. Kontaknya ning jero jok pi. Kontake iki. Nek kontake pernah. Enak. Langsung ready no. Terus taleni. Kau karep, kau ngarep. Kalau gua sak anu karep. Karep bebet rene lho. Heeh. Arep neh. Rembang rene. Nyuting Pak Dombo, nyuting kok tai. Ki nyoteng ta wis. Sampean ndebingi teko ndi, Mas? Tekan ndi kono iki? Pring-pring ndi? Rotelan. Nempel. Nempel. Dua huruf tok. Roe sapa? Dan iki dan dhuwur bet iki mah ngedit Mas. Gak ngerti kewan. Ora ana teko ndak kon. Kratek itu umbar dina. Biyen iki si alas blok. Iki si alas iki mbane lagi teko kene iki lho mbane. Iya. Wis gebuk-gebuk wi. Dang cek pol akeh. Ya, lagi akeh. Mbane lagi teko gebuk-gebuk iki lho. Iki alas gitu kan. Pol akeh kewan. Saiki wis
dadi ngono ketek liya. Saiki Iya. Ketek liya. akeh mbiyen malah ning lore Kalimas. Saiki Jadi kuwi blok kewane akeh sing alat ireng-ireng peteng. Iya, tengah ya. Terus nak sing kayak dhuwur dhewe kan mesti kae. Gondang, saetan gondang. saetane gondang. Cepui mriko. Wal kono neh. Wis ndang ayo. Ayo. Sal. Iki rono kae lah sendengi kae lho, rono kae gedang-gedang kae letut dalane. Kae sono. Terus itu kayak ada jalan di dalan sepeda apa ini mau nggih jalan truk kae. Baju lu tak semet kene. Ini Mas. Oke. Benet ini. Nah, jadi lur. Amat Bos. Nah, selamat dunia akhiratnya. Kok ono kae? Etane ki lho, lore ki lho. Nek belor rono nggowo kae to. Wah, kalau ditawani motor spot iki lho. Awake wis kadung kok. Wis kadung, jadi ki leren mangan bakso bos ning desa. Dia mampir ki, Dek, wingi tiyane sampean mboten wonten. Jadi ngono iki cek leren mangan bakso sih. Ini ya blok ya. Siapane yang wis kaya ngene. Wis kaya ngene nyapa to, iki nyapa to sembok gas iki piye to? Aku arep terak. Salah. Sing salah sapa jane? Lunggone motor lho. Lho, ora posisine. Posisi aku iki. Posisi kok tak ngene tok. Kowe numpak motor tak. Lah ngene lah iki ngene iki lho. Ora kur ngene tok. Lho aku bocah ngene kok. Motor iki nyomolot tetep ora. Duh, kok sandal gede kok gede kabeh. Aku glepane awu-awuan. Bojo negara. Nek kamera iki sik mekan. Sik makan mati ya? Ya ora lho motor ketok engko delok neng. Saran bakso sik bos wis kesel ya aku. Lho kono gringin. Oh, kong geringen munggah gunung medun gunung. Tahune. Gaji nek? Kayak gaji ta aku. Lho gaji lho, pas tengah-tengah lho dulu lho. Oke. Ya, aku ya, Dek. Malah gaji entek, Dik. Aku nggih, kula. Golek neh. Kula niku Gaji. neh tau kurang niku. Iki gaji tak tukune kabeh yang anu yang jero. Kok ayo-ayoan gaji to. Terus ngono ngek-ngok man bakso lagi cerita. Oke lur, jadi iki mau bar mangan bakso terus laren ngopi ning warung karo Gus Tomi. Piye Gus Tomi kok sawe ketok welah ngono. Lor kemeng terus. Jongkal kabeh ngekok. Iya lur, aku tadi malah jongkal jurangan lho. Ngono pokoke soro ya blok njupuk montor lupi. Yo, iki laga menikuin aku mau. Oh ya. Nek kene lupi mau ya. Terima kasih Mas. Terima kasih Pak Didi semuanya. Terima kasih teman-teman. Ganti ban ngarepe lupi wi njupuk motor Gus Tomi. Tadi enggak sempat nge-vlog njupuk ban ngarepe. Terus ya wis terus diganti ban lupi digonceng nang mburi. Iki wis teko desa Sekar. Cik leren istirahat, cik separuh perjalanan meneh nak moro neng omahku. Jadi ya cik eneng nak 15 kilonan ya mbak, kok dimulai gitu. Iya neng. Cik nak 15 kilonan makanya ngenteni bar maghrib, terus kita go pulang. Terus semuanya mantor sembah nuwun yang sudah mampir ke channelku, yang sudah menonton video iki. Pokoknya salam asoy, tetap donga-dinonga. Salam semak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.